Idalipun para prajurit dampyak gumuruh kadadening ombakipun samudra. Prajurit Sumadya siaga gegama taun.
bocahku getan. Iya nek. Getan. Koprak kok, Mas. Sama-sama santai ngono, Mas. Enggak aku getan. Iki ngales ki. Kalau sama Kayak gue nek muring-muring. Nek ngeplok yo tenang. Ojo. Ojo ngene. Nek ngeplok. Regane larang. Regane larang. Bayaran 7.500. Ayo bergawe. aku sesuai bento. Woi.
langsung diopeni diuntal sik. Aduh. Jangan kepatas. Mandi dukane cemek mandi.
lu. Hei. Tukang gedang, wah, loh, kowe kok gak kompak. Blas. Santai sik. Tak. Terus ngene. Ayo, wah. Iki tukang gedang. Ayo tukang gedang. Yo, ci, ro, lu. Kowe ngejak opo? Sik kok terang-terang iki lho. Ngejak tren-tren ketoprak rabiat kok. Kerabat. Tren dia.
Halo wes wani lo tak sopalagan. Hei, awas. Aku belum sopalagan. Ane pitu kone. Apa pitu kone? Dan aku wes gemuk papan kene. Gus, sumbanmu kok bisa. Tidak siap kembali pasare. Ayo. Dan kowe kena tak elengke. Lekce ke Bali. Oh, yen kowe men. Anak lan bojomu Bali. Ora patut yang rupuran. Hei, awas. Ojo omong sumber lambemu. Utake wae pokon kene. Kowe, apa aku sing bawa temen kowe Bali? Cukup. Takoni. Kowe prajurit basan. Ora tegak bapak kowe pandai di sana Glenggo. Nanging iki wacahe prajurit bujung aku. Setan kau tak bujung ya. Ngomong semono. Watain kesatria, oi. Paprangan turun kencel kulemu. Minggemu lampemu. Ayo, koncoran bojo besar-besar. Pintu aku penambate. Saya kali kowe. Iku ngono koncor wang. Tutu aku. Mahir terlalu. Kita ngati tan bisa. Bedah kutane pasti. Menungso. Bisa mung begitu ayo. Jeneng Jojo. Lan pati. Gumantung marang Gusti. Stop! Priwe, ora sadar sumber mengarepan. Yen panjenengan prajurit kacekan. Sugih kejeng padhuan. Maju salah pelaku tuti nyawamu. Tembung sak limah tak ibarate. Ini sepelek mungguhe lambak. Yen ora gerak brasto. Mlasongo mbiyono. Pancen keparat. Cukup. Peperangan ditugas yang go aksara kowe. Kowe kejem. Kowe wis. Ayo. Yen kowe nyana ke prajurit pilih bobot pilih tanding. Yen kowe bisa membalik kasutanku. Para sebab jiwamu. Paribasan gue manas dokter. Orang barat tinggal loncat oleh pelajar. Selanjutnya kami hadir dengan permainan ondel-ondel. Perkenalkan, nama saya Bambang
sida dadi budaya. Di sini kami juga punya asisten. Dia adalah Dasam Husain yang pakai jubah. Ya maju, Dasam Husain maju. Ya, saya sih paranormalnya ketoprak sida dadi budaya. Dulune ketoprak sida dadi budaya. Karena laris juga karena saya. Mei sudah masuk 23 panggilan khususnya di Kota Pati untuk sedekah bumi. Kami kembalikan kepada Bambang Suntoloyo. Selanjutnya kami panggil, dia adalah Usok Marbaba. Kalau saya sih Usok Marbaba, bagian marketing pemasaran. Sido dadi inovasi tiada henti panggungnya. Nah, masalah rego saged dipun tata, khususnya warga desa Sambeng. Nimbali ketoprak sida dadi ada bonus tersendiri. 2 kali bonus tersendiri, 3 kali ada bonus seekor kambing besar tapi agak kurus juga sedikit gudikan. Itu kami kembalikan kepada Bambang Suntoloyo. Di sini kami punya asisten, dia adalah Batu Diam. Ini adalah Batu Diam, sekretaris bendahara sida dadi budaya Batu Diam. Nggih, pripun Bambang Suntoloyo? Ngeten nggih Batu Diam. Nggih. Gandeng niki wedal untuk ugi dalu wau ketoprak jam 8 pun diamyong. Nggih. Lajeng para kanoman kepengin sanget mirsani Taman Sari cewek-cewek 16 sing isih perawan-perawan alias gadis. Pramila adicara kula seraket panjenengan nggih Batu Diam. Oh, ngoten. Kula tak Inggih. wonten pepungkuran. Monggo nderekke Bambang Suntoloyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah iya yamene kaya ana telepon ora. Sebentar. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbok. Iki sapa to bocah dhewe? Kene-kene ndek. Mbok bocah dhewe. Iya. Tekan jambunan, Ndok. Jambunan to. Ya ndek, kene-kene ndek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin lan muslimat rahimakumullah. Aku sopan, Mbok, bengi iki. Iya, Ndek, sawet, Ndek. Kudune sing sopan ya, Ndek. Mbok Tugiem, Iya piye, Ndek? bengi iki meriang, Mbok. Iya, Ndek. Kowe ndek kanca apa ora, Ndek? Ana Mbok ning mburi, Mbok.
Iya, iya. Aku ki tekan jambungan nek wektu pasaran wedhus. Nek bengi iki aku PK penyanyi ketoprak. Langgananku, Mbok. Ya piye, Nduk? Nek pasaran pae wedhus, Lah wedhus sak ambune perkus to, Nduk, Nduk. aku uga duwe pacar kene kok, Mbok. Sapa to, Nduk? Pak Sutik Karjono. Ya Allah, Pak Sutik Karjono, Nduk. Lomo, Mbok, Mbok. Duwike mbro ya, Nduk. Mbok, agar paingan aku lumayan. Aku malah keporo dhewek duda, Mbok. Ya Allah, duda ndak ya malah apik to, Nduk. Susuku kempes iki diremet telepon Pak Sutik Karjono. Ya Allah, Nduk. Kowe ndek kanca apa ora, Nduk? Alah, alah. Aduh. Alah, waktu kecandung. Aku ki tuwane tuwa kapuk. Dhuwur mabluk isor se mantuk-mantuk. Mbok do duwe duga. Desa Sambeng iki nggone wong kaum muslim lho. Kowe bocah lor kecil kok do teko kene iki ngopo? Nek kowe ora kena tak kandhane tak undangke keamanan Desa Sambeng kowe. Hai, aku Hansip. Raja. Raja. Ayo. Ayo. Asal. Ini Duk. Sesuk iki ninggale rada adoh Desa Julasan Sidoarjo Pulo-Kulon. Ketoprak dadak jam 8 sesuk bukare jam 7:30. Wis kene tak amanke wae. Tak amanke Nduk, wis kene Nduk ayo ndak. Rene kok. Wis kene tak gendong.